Gendoke ketok. Gendoke. Iya, gendoke ketok glundung siji loro. Gendoke ketok siji loro ndang metu. Ayo ten kene. Ayo metu. Ayo metu guys. Iku kita ngendok. Iyo kadit ten ke. Iyo kita ngendok ay. Iyo mas ceplok sedikit nih Arab ngendok ning dur mobilku guys. Iyo diten ke. Iyo metu. Metu plekutut. Iyo sidik nih. Iya. Iyo.